Agung so putri kang winantu ing pakurmatan langkung langkung ngarsa dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun Sri Sultan Hamengkubawono ingkang jumeneng kaping 1 nyuwun lilah nyuwun donga pamuji mugi tata cara panggih wonten ing kaudhangan injang menika lumampah kanthi rancak. Panggih temanten pangging temanten kapurwakan kanthi lumaraping sanggan pamethuk minangka srana nyuwun idi palilah dumateng Bandara Raden Ayu Hajah Jayakusuma mugi ingkang putra Bagus Arya Baskara Kusuma saged hanetepi panggih kelawan Raden Ajeng Sintia Paramestri. Anggenipun lumaksana juru ampil pisang sanggan kinurmatan lancaran bindri tumapaking tata cara panggih dipun wiwiti kanthi pasrah ubo rampe ingkang arupi pisang sanggan pamethuk panggih saking keluarga Bapak Bambang Kusuma saha Ibu Susanti Subagyo. Sanggan pamethuk panggih kadadosan saking gedhang raja setangkep sekar setaman ganten ingkang arupi sedah gambir injet jambi lan soto suri utawi jungkat penatas saking sungu kebo bule pengilon asem damplak kunir saha woing bendung datan kata lompen wajib ingkang arupi arta menika minangka srana panyuwunan idi palilah saking keluarga temanten kakung dateng keluarga temanten putri mugi temanten putri dipun dalaken lan dipun panggihaken kalian temanten kakung dupi dumugi papan kang sinedya sanggan tumuli dipun aturaken. Sanggan pamethuk panggih dipun titi priksa kanthi dipun bikak tutuping sanggan sasampunipun dipun tingali jangkep tumuli dipun tampi dening Bandara Raden Ayu Hajah Jayakusuma. Nuwun sewu mugi kepareng juru ampil pisang sanggan kundur dateng papan sekawit. Temanten kakung Bagus Arya Baskara Kusuma saha temanten putri Raden Ajeng Sintia Paramestri tumuju dhateng sasana panggih tindakira kapurwakan juru ampil ingkang hangasta wujuding kembar mayang lon-lonan nggenya samya lumaksana ladrang temanten laras pelok pathet barang hambi wadu kembar mayang minangka sasmita sinandi dauping kenya lan jejaka Kalpandaru Dewandaru
Kalpandaru Joyodaru kalpo kang ateges langgeng daru cahyaning wahyu ing pangajap mugya tansah langgeng genya samya bebrayan temanten sarimbit kadamel saking janur lan ron-ronan janur kang pinetha pecut keris payung walang lan manuk ron-ronan saking roning puring roning androng roning lancuran sedaya mengku pralambang lan pandonga katancepaken ing debok ya witing pisang pralambang temanten sarimbit genya nancepke katresnan anggenya bebrayan amung sepisan kangge saklamining gesang jangkep klapa ijo rinengga clorot sang saya dangu saya caket ingkang hangemban puspitwadi ya kembar mayang anggenya ngemban mawi sindur warna seta lan rekta seta ya saking wijining bapak rekta saking wijining ibu ya dadya gegambaran seta rektaning urip catur kembar mayang tumuli pinanggih catur kembar mayang tumuli medal saking sasana panggih badhe kapapakaken ing dranggung praskawanan temanten kakung lan putri sampun aben ajeng tumuli hanindakaken tata cara balangan gantal ingkang dumados saking suruh inggih sedah woing jambi ginulung tinangsulan benang warni pethak kang ateges temanten kekalih wis tinangsulan talining akrami ingkang asipat suci temanten kakung hambalang cacah sekawan dini temanten putri hambalang cacah 3 genya gesang bebrayan wis linandhesan ilmu amal lan iman kakung minangka tetungguling warga dados imam kakung kang hamiwiti kakung kang hamungkasi paripurna tumuli jengku temanten putri ing sangajenging ingkang kakung badhe hangadani tata cara ngranu padha ranu toya inggih banyu padha samparan utawi suku temanten putri badhe hamiji samparanipun ingkang garwa kawiwitan temanten putri jengku ing sangajengipun temanten kakung sumangkah padaning kakung tumuju dhateng Plawah
tumuli temanten putri hamiji pisamparanipun ingkang kakung ngatonaken dharma bektinipun dhateng ingkang garwa pondo raos bilih wanita kedah wajib bektos dhateng guru lakinipun nun inggih ingkang kakung kebak rasa tresna lan asih anginipun miji samparanipun ingkang garwa mawi tirta sekar setaman inggih tirta ingkang sampur cinampur kalian sekar setaman paripurna ngranu pada temanten putri tumuli jumeneng kalajengaken mecah tigan wiji dadi tigan saking tembung tiga lair tumangkar tekaning pesthi mecah widi dadi dadya pralambang mugya tumangkar tedhak turun wiji sejati kangge nglajengaken sejarah silsilahing keluarga paripurna mecah tigan wiji dadi uba rampe linorot pracihna lamunta tata cara ngranu pada wiji dadi sampun paripurna tumuli temanten putri tumuju dateng iring-iringipun temanten kakung Bandara Raden Ayu Hajah Jayakusuma tumuju dateng salingkingipun Atmaja temanten kekalih